Lek kowe ndok ngarepe wali jara wali kok maca la ilaha illallah, waline iki tangi. Waline linggih sila. Mulane kowe lek jara ndok ngene kubure wali aku tak delok ya ana sing sikile dikanekake. Makane waline iku sila. Bathuke wali ditatapno bathukmu. Aku kok dadi wali kowe jarang ngonggonku sikilmu mbok tak sotok ngono. Sapa kene lek jarah ndok kubure wali sikile dibejujungno sapa? Iku. Jare-reko kowe golek disuwodhok sida barak payu kawin kowe. Allahumma lho rak payu kawin kok Allahumma amin iku iya kowe kok. Mbah. Tapi aja mbok tiru. Ora barogo kene, barogo ngemplak kono. Wong jarah kok ngene, Mbah. Lek ancen kowe iku wali, karo metenteng ngono. Wong wali kok dimetentengi kowe. Tapi aja ngono kok dipotes. Ha sing wani ngono ya padha waline to. Jarah kok, Mbah, ora uluk salam, ora maca-maca. Mbah, yen ancen kowe iku wali, mesti iso nuruti karepku, hajatku. Lek kowe kok ora iso nuruti hajatku, berarti kowe kudu dudu wali. Ngiklik mulih wae. Bareng tutuk omah. Omahe kan zaman dikek ya lawange kan separuh. Muga nggon tamu. Bareng dhek ape mlebu omah lawang dibuka, Mbah Ronggo iku celanane ireng kurumpiangan, klambine yo kene bentingan sarung terus singelan. Buka lawang ngono mong metu enteng ngono. Kowe sapa? Ronggo Kusumo. Maaf Mbah. Wah, lah kowe kok wani nantang Mbah? Ale ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lawang didongakake muga-muga kowe diparingono slamet karo kok malah guyu latah-latah. Paham? Ya aja diguyu ta, tak kowe ape dituwek ngono ta iya. Allahumma lho dituwek kok Allahumma. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'd. Para habaib ingkang sampun kondur nggih. Para kiai sedaya mawon utaminipun Bapak Kiai Haji Ahmad Muwaffiq. Amin Allahumma. Kula kontrake angger engko Yi Muwaffiq wis rawuh aku mudhun. Allahumma pun kula ken nisi saiki to the point mawon. Wis ora usah dawa-dawa, ora usah selawatan. Pun judule ngajine temeriki ngaji khol. Khol niku apa ana dasare? Ana. Siji ndok gone kitab Ittihafus Sadatil Muttaqin sarae kitab Ihya Ulumuddin. Amin Allahumma. Sapa sing wis tau ngokaji, le ora ngokaji umrah, dereng tak kandhani rungokno. Engko lek wong iku ngokaji, iku rak wurunga engko digawa dijak jarah
tenggene Sayyid Hamzah iku pakane di Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma. Kanjeng Nabi tiap tahun niku terus to the point mawon. Iki ngaji kitabe untukku nyusun dhewe Haula Ziyarati Kuburil Auliya, sekitar jarak kubure para wali. Dadi hal jarak kubur niku dilakoni Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lek tiap tahun Kanjeng Nabi Abu Bakar, Umar, Utsman niku dijaki ora beda wong wedok, yaiku anak wedone Kanjeng Nabi Fatimah dijak lunga jarah. Paham? Mulane wong jarah kubur wong wedok ya sunah kaya dene wong Allahumma. Ya aku tak takok karo kowe lek Kemis apa to Jumat ngono iku do jarah kubur ta ora? Temenan ta ye? Untuk mujarah ndok ndi? Oh Allahumma. Sing mbok jarahi sapa? Bapak nggih. Manjaro kubro walidayhi. Sapa sing gelem jarah ndok kubure wong tuane kana kahajatin diganjar kaya dene lunga haji. Allahumma. Ya ngacung sing ora gelem ngonjarah ngonggone kubure pakane mboke. Ora ana. Kaya jarah. Heeh. Wong kaya diganjar kaya dene haji. Aku ngono. Tahun 2006 haji, 2007 haji, 2009 haji, 2017 haji. Balik kowe? Allahumma. Wong dereng kok Allahumma amin iku lho. Oh. Meneh hadis sing nomor kalih, sapa wonge sing gelem jarah ndok gone kubure wong tuane kana baron liwalidayhi iku padha karo birrul walidain. Tambah siji engko mbah wali. Ganjarane sing nomor 3, besok bakal lek kowe gelem jarah ndok kene kubure wong tuamu, besok kowe lek mati dijarahi para malaik. Allahumma. Saben malam ahli kubur saben kowe semuanya ahli kubur ngono kok unene ngonjarah. Allahumma. Wes kita saiki jarah ndok kubure wali termasuk gone Mbah Ronggo. Niki kitabe tenggene kitab Syawahidul Haqqi nomor 150. Kitabe aku duwe loro sing wis diteter, aku tuku anyar. Temriko min kalami Sayyidi Abil Mawahib As-Sadili, yaiku pengendikane Imam Sadili. Imam Sadili ku pakar hijib. Imam Sadili iku sing duwe tarekah jenengake Sadiliyah. Piyambake selama 40 tahun tiap hari iku kepanggih Kanjeng Nabi. Niku Imam Sadili. Piyambake dingendikane gurune yaiku sing jenenge Aba Utsman Al-Maghribi.
ngedikan idza zaral insanu qabran wali wong ora Quran Allah iku idza jaral insanu qabran wali fa inna dzalikal wali ya'rifu lek kowe jarah ndok kubure wali mongko wali iku ngerti rungokno sore-koreko iki aku golek ana kiye muafik wis mudhun aku kadanono ya idza zaral insanu qabral wali fa inna dzalikal wali ya'rifu lek kowe jarah ndok kubure wali mongko wali iku ngerti. Oh terus wa idza sallama yaruddu alaihi salam lek kowe uluk salam karo Mbah Wali mongko waline iku njawab. Oh iya seneng apa mboten paham boleh untuk muluk salam ya assalamualaikum. Tapi Kanjeng Nabi nalika karo sahabat karo putrine Fatimah ngonjarah ngonggone mbae kangane bapake yaiku Sayyid Hamzah iku salame ora assalamualaikum ya wali ya Allah salamun alaikum tiru yo ora kompak sing ora gelem ngono tak dongaake engko toko omah ora iso turu. Yo ora salam. Salamun alaikum. Bima sabartum. Fani amma. Uqbadar. Aku lek lunga jarah ngonggone Sayyid Hamzah lek ndok pinggir puager kae medak-medak roh di kon lunga muga kono pahame Wahabi iku ora ngandel wong mati. Oh aja reko-reko aku ndok HP ku Muktamar Muhammadiyah ndok Sulawesi iku sing jenenge Pak Amin Rais ndok kene tak delok kekurangan Muhammadiyah itu satu. Apa itu? Jarah kubur. Allahumma sapa sing keplok iku? Dakmu baraan Melayu ta ya kok keplok iki. Wa idza zakara iki teruse zakara ma'u iki wis tok ndi ya. Kedung alhamdulillah engko dawuh loro wis pol. Allahumma wa idza dzakara ma'ahu lek kowe ndok kubure wali iku zikir lho ngono mongko wali niroake zikirmu. Kowe maca Yasin wali niroake Yasinmu. Kowe maca Qul Huwallahu Ahad Yasin wali niroake Qul Huwallahu Ahad. Lho ya la siyama idzakara la ilaha illallah
luwe-luwe lek kowe zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, fa innahu yaqumu wa yaqudu mutarabbian. Lek kowe dok ngarepe wali, jara wali kok maca la ilaha illallah, waline iki tangi, waline linggih sila. Mulane kowe jara dok ngene kubure wali aku tak delok ya ana sing sikile diganekake. Makane waline iku sila. Bathuke wali ditatapno bathukmu. Aku kok dadi wali kowe jarang ngonggonku sikilmu bojo tak sotok ngono. Sapa kene lek jarah ndok kubure wali sikile dibujujungno sapa? Iku. Jare-reko kowe golek disuwodhok sida barak payu kawin kowe. Allahumma lho rak payu kawin kok Allahumma amin iku iya kowe kok. Payu iki. Ya sapa lek jarang ngrepul wali sikile dibejujungno ngene sapa? Sikile sakit. Dadi lek kowe ndok gone wali zikir la ilaha illallah, wali tangi. Terus sila. Bathuke wali ditatapno, dipethukno bathukmu, terus niroake la ilaha illallah, la ilaha Allahumma ya seneng napa boten? Wis iku dawuh siji. Engko 1,5 engko kiyaine wis tutuke. Istirahat dok hotel kok. Wis ngombe dok mangan dok. Poro-poro aku manganku dok omah mbodok kene kok dikeki mangan borak aku ora ngerti. Siap? Wes untuk siji nggih. Nggih, kowe lek zikir la ilaha illallah waline napa? Terus sila, terus aja ditatapno. Bathuke wali dipethukno bathukmu. Bathukmu mekono rupane kok iso dipethukno bathuke. Alek kaya aku ngene iki ya pas lah. Allahumma nomor loro kitabe ndok gone tak kacamatane tak ono. Nomor kali iki dalile ndok gone kitab namine Misbahud Dulam nomor 17. Misbahud Dulam nomor 17 utawa ndogone kitab syarahe kitab napa niku tauhid kok lali jenenge nikmat kok lali. Dakaro Sa'roni, Imam Sa'roni ngedikan innallaha yuwakkilu bi qabri kulli waliyin malakan. Angger ana wali seda dikubur ndok kono iku ana malaikat sing ndokok sinten? Gusti Allah. Wali sapa wae? Wali sapa? Yaqdi khawaija man tawassala bihim. Wali malaikat sing ditugasno Gusti Allah kon manggon ndok gone kubure wali iku ditugasno, ditugasake kon lopo lek kapan ana wong jarah ndok gone kubure wali Mbah Baronggo
Kowe nyuwun apa? Dadi lek kowe pas jara dok kene kubure Baraga, kubure wali kok nyuwun wasilah karo wali. Mongko malaikat mau terus watarotan yakhrujul wali min qabrihi, terus dhek gawa dongamu diaturake ana ing ngarsane Gusti Allah. Oh iya kowe umpamane njaluk, Mbah kula niki dagang ndok muga-muga kasil badhe akeh, dongamu terus digawa malaikat diaturake Gusti Allah. Iki istimewane wah ngono kok kan. Iya tapi watarotan yakhrujul wali wa yatasarrafu binafsihi, sekali tempo wali iki lek mbok jarai kowe njaluk apa terus waline yakhrujul wali temriki bisurat ala suratihi, bentuk asli, terus ngeki dhewe pon njaluk apa njaluk apa nggih ben kulek dipethuki wali wedi ngono nggih. Dadi sekali tempo wali iku metu dhewe ngeki dhewe wa yatasarrafu binafsihi. Paham? Aku diceritani Mbah Baidowi Hajen. Tak ceritani. Kenal Mbah Baidowi Hajen? Lek kowe ndok Hajen anakmu kok sekolahe ndok Salafiyah, iku Mbah Baidowi. Mbah Baidowi nalika badhe ditinggal sedo bapake, wong santri urung iso mbut gawe, iku lak ngono kae ya. Bareng ngono iye aku tiga ingene ya teko tak kalah. Mbah Baidowi jarah ngogone Mbah Ronggo. Muga Mbah Ronggo iku terkenal donya. Lek Mbah Mutamakin terkenal ngelmu. Angger pacar ngonjarah ngogone Mbah Ronggo. Dhek duwe hajat ora keturutan. Pegelatine Mbah Baidowi terus ke omah jarak ngingklik bar jemuah bar subuh terus jarah ngonggone Mbah Ronggo. Loh, rungokno. Bareng jarah iku kok ora maca apa-apa. Aku iki dikandani, aku dikai dongane. Terus muni ngene karo Mbah Ronggo, "Mbah, tapi aja mbok tiru. Ora Mbah Ronggo kene, Mbah Ronggo ngemplak kono. Wong jarah kok ngene, Mbah, lek ancen kowe iku wali, karo metenteng ngono. Wong wali kok dimetentengi kowe. Tapi aja ngono kok dipotes. Ha sing wani ngono ya padha waline to. Jarah kok, Mbah, ora uluk salam, ora maca-maca. Mbah, yen ancen kowe iku wali, mesti iso nuruti karepku, hajatku. Lek kowe kok ora iso nuruti hajatku, berarti kowe iku dudu wali. Ngingklik mulih wae. Bareng tutuk omah. Omahe kan zaman dikek ya lawange kan separuh. Muga nggon tamu. Bareng dhek ape mlebu omah, lawang dibuka, Mbah Ronggo iku celanane ireng, kurumpiangan, klambine yo kene, bentingan sarung, terus singelan. Buka lawang ngono mong metu wenteng ngono. Kowe sapa? Ronggo Kusumo. Maaf Mbah. Wah, lha kowe kok wani nantang Mbah? Ale ora ngono ora dikeki kok. Iya. Kape tiru kono kok dipotes ngono apa ya? Pertamane, Mbah. Ah, iya.
Ya. Aku ya wani. Aku nalika apa jenenge urusan perkara tanah madrasah geger. Terus aku ngonggone Mbah Ngopek nggen kula niku ana sarean Mbah Kopek patoke kependhem 90 cm ndok kono mim 1 4 19. Aku muni ngene, Mbah, aku engko bengi musyawarah perkara tanah. Iki engko lek aku kalah ora sidanto, aku moh jarah meneh-meneh ngonggonmu. Aku muni ngono. Ah pegelatiku kok. Iya. Lah kene cara kowe wis kadung notok ya. Cara wong wis ngelaeneni ora ana ngeki mangan, ngorong ora ana wong ngeki. Aku rak njaluk mobil udah ngono. Aku sidane karo Bang Ngopek kendel. Mbah, engko bengi aku musyawarah, engko lek aku ora sida menang kalah untuk ke musyawarah, aku mau jarah ngonggonmu meneh-meneh. Aku ngono. Alhamdulillah bengi-bengi musyawarah geger sing nelukno aku. Allahumma aku lebare ngomongno mentek-mentek karo santriku tak jak khatam. Matur nuwun ya Mbah, aku mending ngono. Allahumma ye. Nah. Meneh, lah kok wis dalil loro kok urung teko iki ya. Amin. Allahumma amin. Pun. Terus meneh jarak anu apa dalil meneh tak wiyakno kitabku. Tak wiyakno kitabku. Amin. Allahumma iki seneng kitabe ndok gone Misbahud Dulam nomor 45 Syarah Rotib Haddad nomor 108. Niki dawuhe Kanjeng Nabi. Wah, iki titikane ana bangser wis ngene-ngene iki ape teko iki. Sampun. Sing nomor 3, rungokno. Aku ngene iki seneng. Lanjut. Yo kiyaine ben ngombe-ngombe cara kowe dikeki kuwi mau. Waqad warada wuqufu sa'atin baina yaday waliyin. Yuk disolawati tek. Ayo. Kowe ra sing vokale. Tolak alhamdulillah. Apa sih meni lanjut nih apa? Sing nomor 3 waqad waroda niki hadis wuqufu sa'atin baina yaday waliyin. Wis balik kowe pandanganmu ring aku.
Lah kok jubul ngomono. Wes balik ngaku meneh. Allahumma. Buku fusaatin temriko baina yadai waliyin kowe lek ndelok jarah ndok ngarepe wali sak jam afdalu min ibadati sab'ina sanatan luweh utama katimbang ngibadah 70 tahun. Iki mau wis pirang jam kowe ndok kene? Mulane iki engko lek jam 12 aja gage-gage kon leren diterusno. Muga kowe iki ndok jarah ndok kubure Mbah Ronggo engko lek iso entuk sak jam diganjar kaya ngibadah 70 tahun. Lek 2 jam 140, 3 jam 210 tahun, 4 jam 280 tahun, 5 jam ora iso mulai. Allahumma enak toh? Mulane meneh dok jarah dok ngarsane wali sak jam 70 tahun, 2 jam 140, 3 jam. Kowe mau tokene jam piro? Jam 7, 8, 9, 10, 11, 12. Berarti 5. Iki jam piro ya? Dosa, engko iki temenan ta ya kowe iku lek mbridhuki aku. Ana tak kenake ta ora kena-kena guru. Subhanallah batun tek ora reti. Pon 8, 9, 10, 11, 12, 5 jam padha karo 300. Allahumma sarene Mbah Kiai sampun rawuh, kacamataku tak lebokake ndok wadahe. HP ku tak sai sayang batu nentek, kitabku tak lempit, terus akhiru kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.